Kanggo ngeneh pemahaman karo masyarakat supaya memahami anjuran pemerintah kanggo nglaksanakno social distancing utawa ngindari kerumunan massa ning panggon umum lan keramaian lan pelaksanaan sosialisasi COVID-19, pasukan kepolisian Resor Kudus mulai teko ning lokasi kerumunan massa ning akeh panggon ning Kabupaten Kudus. Kanggo ngeneh pengertian supaya bubarno awak kanggo ngindari penularan penyakit virus corona. Kapolres Kudus AKBP Catur Gatot Effendi ngomong, lokasi sing dadi sasaran kanggo bubarno kerumunan massa ora mung ning kawasan alun-alun Kudus, nanging lokasi liyane sing pancen dadi pusat kerumunan massa ning wayah wengi. Kanggo mantau lokasi sing sering dijadikno panggon nongkrong masyarakat, jajaran Polres Kudus bakal terus nglakoni pemantauan karo rutin kanggo ngewenehi himbauan kanggo bubarno sawetara supaya ora ana kumpul-kumpul. Sementara ini jangan ada kegiatan-kegiatan yang mengumpulkan massa atau mungkin nongkrong atau kegiatan-kegiatan yang tentunya itu ada massa berkumpul. Ya, diharapkan ya kita mengantisipasi biar virus tersebut tidak bisa masuk ke warga tersebut, terutama di kerumunan-kerumunan massa ini. Ya. Ini juga menjadi apa yang menjadi anjuran dari pemerintah, social distancing ini demi kesehatan dan keselamatan masyarakat itu sendiri. Saliyane ngene himbauan pencegahan COVID-19 lan uga bubarno massa sing isih kumpul-kumpul ning panggon umum, Polres Kudus uga masang poster himbauane sejumlah panggon umum kaya rumah makan lan panggon umum liyane. Mas Rukin, Simpang 5 TV, ngelaporke.